Kami ingkang dipun ayahi panjenenganipun Adik Santos dalah Adik Aldo minangka penggantaripun Barong Singoludra. Wonten kalundangan dalu menika kaaturaken dumateng panjenengan sami tansah dipun jengkuyung kadang-kadang kula Panji Audio dalah Moh Fiction Multivision. Wonten baliwismanipun panjenenganipun Bapak Eko Prasetyo nggih. Pun ngantuk dikarya. Ampun ngantuk. Melekan putune dileki. Nggih, jan Bapak Ander. Dumateng para lenggah ingkang kinurmatan sampun katuraken dumateng panjenengan sami ingkang arupi barong tunggal. Minangka roncene adicara salajengipun sumangga kula aturi nampi sawanipun beksa menika beksa enggal gagrag enggal ingkang dipun racik kalian Mbak Selvi Widya Stuti SPD, penggabungan antara ciri khas Kabupaten Gerobokan kalian ciri khas Kabupaten Blora. Ciri khas Kabupaten Blora ledek barangan dening ciri khas Kabupaten Gerobokan nggih menika reok Gondoryo. Dipun godhog kalian Mbak Selvi dadosaken gagrag ledek barangan Gondoryo. Prabu menika sumangga kula aturaken dumateng panjenengan sami kados pundi sigrakipun lincahipun kanthi gagrag ledek barangan Gondoryo gagrag Singa Lodra. Ayo Kang Panda. As Suso wonten baliwismanipun Bapak Eko Prasetyo. Ayo yuk. Iya. Ayo yuk nonton ledek barangan Gondoryo gagrage Singa Lodra kang kasebut barongane wong Blora. Dingin kanthi gagrag 10-8 gagrage wong Blora pustika.
gandeng ya Kang. Alah Sonio ning ndi Sonio mau. Ayo nyo diorek-orek ayo nyo. Ngeten bali ngulon apa saja kelakon.
Beksa ledek barangan Gondoryo gagragipun Singorudra sampun katuraken dhumateng panjenengan sami. Pripun Dik Prasya ngantuk?